sajane kewani karo kandono selamat ini awakmu. Setamu dene awakmu. Wong pendak-pendak kowe rene kalah. Nono menange. Ora nyotai wong. Ono dene menang karo Pandhawa. Apa tau? Kurawa menang karo Pandhawa. Apa tau? Ora tau. Samban-sambenaken sik menang Pandhawa. Dudu kok Kurawa. Gotong lukat sekali kembali semalam sajane bewani karo bakal tarayo. Metu njopo nanti pamane wong ngetar katit ayo. Metu njopo tanang-tanangan kok malah muter balik. Nang ngono kuwi tok siap-siap cagak aku. Menan. Aku siap-siap cagak ki nek serak-serak ki wis serak natok e. Lara di tenggara aku. Siap-siap cagak. Anggo dono cagak bujeki muter kowe bujeki seler iki seler ngono kowe aku daitot iya Guardiola dua masalah karo bono kok kowe nutuki dodok ye kowe ngerti ora mboten ojo wangsulan tak sirahmu ye kowe ngerti ora nek turno ke bapakku, turno sik mulang karo aku. Kok sampean gelem dadi anake Turno? Apa sampean gelem nek dhewe kuning nikah karo Turno cangkeme? Turno wis kowe aku banyu suci perwitosari. Salah. Banyu suci perwitosari iku sing wae marhadat sarati. Dewa Rucikong. Dewa Rucik. Apa bener? Pancen nggih. Dono niku asline niate ajeng jlomprongake sampean teng jurange pepati. Ning amarga sampean percaya, sampean niku kalau percaya karo Durna, akhirnya sampean mboten teng jurange pepati ning oleh wahyu. Para oh, cincin kakang apa? Loh, ini. Aduh, wah. Ini tak pikir-pikir apa sih
entek ke kakang mau itu benar mereka cara. Wah, wah, aku nurut karo celintang kakangku. Warku Turut. Wah, bareng kakangku opo. apa sih Dikandak. ke Kakang ini